Endi? Ngomong kang kaya apa? Lah, bu wong ora sidar nggonku. Yo yo Kan lunga ngomongnya. mancing. Mancing. Wong tak enten-enten iket wingi pola. Mancing ora kok. Wong marip kayane menggonku lho. Ini Nyono ki adus. sore mbok. Iya sore kae bar maghrib. Sapa main? Panen guys. Panen. Ya lagi mulai pada deret. Mendane iki dibalekna ya, Kang. Balekna siapa lah? Balek kampung. Dalah. Kan pancen ora ijo banget. Wingi si ijo wingi. Sing kene sebelah kie. Ngene-ngene mandan main ketone ya, Kang. Kali be mandan main kok. Hah? Tangan kenang. Kok. Jebol iki wis kan ora kados. Mesti mangan. Lagi nomor beli pangan nih, Tri. Iya. Kalau tayang